rasen. Nyong kuwi wingi nang uni wis diwarai entuk apa sih ya? Iya nang uni, jadi Uzi kan carane lagi sinau maring uni. Uni ngomong umur Uzi tuh kok ning deposit nang semene ora. Nyong ora tayang sing hal-hal kayak gitu. Bukan ora tayang, ya nek dia nang tayang, cuman nyong males. Tapi nyo sih jujur bayan ya. Marine kayak gue tersimurane maring pertama YouTube ya. Kemudian kan yang akhirnya rajin kayak video clip segala macam. Sing kalau kayak tersimurane maring cewek nyo kemudian. Tersimurane maring mobil legend. Pak Parso sih lambuk dari thread nang di. Nonton sama Denny. Nang kayak naik. Usi pancen udah naik. Sarannya gue nih. Anak duit satu, anak duit semene. Nyo depok na disit iya. Masih kenapa? Jen Pak Warso. Gue ini sih dokternya wong bulanan apa ini? Mian? Si ke Pak Warso kok perangkat desa tarik derma. Apa Warso dak perangkat? Bedul. Perangkat mbok carik. Carik derma. Deposene we, depone maring wong. Cahaya ke carik. Wis sing marai. Kok nang dicret nang kene nyong depo. Ini bocah ya ke carik. Si. Lu jane sawahan iki. Ini jawabnya ngurus sawahan lo. Iya, dia lagi nang sawah. Bedul, Warso mbok.